Nabi mulang mawi Quran innalillahi wa inna ilaihi rajiun dugi mriki wau lajeng dadi napa aja lali sangkan paran dumadi teng Jawa dadi nembang akhire rena-rena tembange rena-rena enten di nika napa nika mijil pertama niku sakderenge mijil niku jenenge tembang Mas Kumambang dadi kula mbiyen teng Tambak Beras kono iki dikongkon lunga teng Surakarta Hadiningrat niku lho. Cita-citaku ya dadi apa ngangge jas, ngangge dasi. Ngono dadi mubalek, dadi apa? Mboten karo kiai ini malah ken minggat teng mriku lho. Wis kula pamit, nggih Yai. Kula bidal, kula pamit saking Tambak Beras. Kliru. Ngono jare kiaiku kliru aja pamit teko kene kon golek mrene lak ndayoh maneh. Dadi satu-satunya tong Tambak Beras itu mboten tamat ki namung kula. Lah kok ngono? Mergo ora oleh pamit. Nganti sakniki kula mriko niku sak wayahe. Tetep kula santri Tambak Beras kaya ngono ora oleh pamit kula niku. Tur kula niku mboten duwe angkatan. Mungkin tahun 79 niku laren enggak ada angkatan. Wis Saikoni Suwardi niku. Lu angkatan tahun piro? Terus Kang Yai Muhaimin angkatan tahun piro? Kula mboten nate angkat-angkat kula niku. Gak duwe angkatan kula niku. Apalan niku Alfiyah, Jurumiyah, maksud apa nganti makali nggih. Ndure takrib kan enten nggih jenenge makali, mudhun maneh takrib. Fatkul Qorib mudhun maneh teng mabadi. Enek juz robek, juz alif, juz ani, terus mudhun malih teng juz awal. Mboten nate kula setorne dadi dijejer ngoten karo kiyaine niku. Jejer benapalan dijejer atau tak setorne. Mboten hati. Kang Yai Muhaimin wis lali biar disetorne terus. Wa inture takrifal ismina kira babal lati yakbalu al muasira wa ghairuhu ma'arifun wa tusaru fi sitatin fal awal ismun taru nabi ando irin paintami lil ghaibi wal quduri wa takalumi wa qasamuhu saniyan di mustasil mustatirin abarizin amufasil sanil ma'arif fi syahiru bil alam kajak farin wa makatin wa kalkarom wa umim amrin wa abi syaidi wa nahbu kafidol aja delok melu mergo biyen mok setorne terus akhirnya ilang. Aku ora tau setoran biyen niku. Ngejowejer terus, apal malah wis metu teko Tambak Beras. Kowe Kaji Tain niku dek ben ketemu pas reuni. Ayo kowe Ji. Juragan Raja Karpet. Pokoknya enten Raja Karpet urusan karpet Kaji Tain pandaan jerakane. Karo munggahne kaji wong-wong niku. Sak Indonesia niku Kaji Tain niku. Tapi mriti yo lali Alfiyah lali kala Muhammadun wa Malik lali arek-arek mergo biyen disetorne. Wah, tenang, aku ora setor-setoran. Dijejer ya ben. Tapi sampai ngelontrok bengi, mboten penak dadi kula niku mboten penak. Penak lah dadi kanca-kancaku sing do nyantir Tambak Beras penak wayah turu, wayah melek. Lah kula niku mboten. Kancane turu kula melek, kancane melek kula ya melek. Mergo tugas kula bengi niku wadang teng Nyai Mujidah niku. Tugas kula adang, ngedangne santri sakmenten akeh niku lho. Lho ngarep niku lek adang niku sampeyan takon Kang Yai Muhaimin niku lho. Dandange niku sak kental sing ngarep. Sing mburi setengah kental. Dadi sak dangan niku kula ngedang karo tengah kental utawa sak kental setengah. Ngoten niku sampai mes subuh nika. Dadi budal sekolah iku wis bar istirahat niku jak agek budal. Dihukum ya ben, dires ya ben. Makane Mbah Yai Wakil Suwardi ya Allah. Nganggur ngukum kulon mangap, kulon nggih mangap. Cuh ngoten niku. Ayo rene mangap apa genti tak idoni. Idoni karo Mbah Yai Wakil. Seksine niki Kang Yai Muhaimin niki, sing do urip niku kanca-kanca niku. Ya ngoten niku lho. Mboten penak kowe kulon. Kancane napa turu kula melek. Kancane melek kula jek melek. Mergo penggane ngenger, penggane ngasak. Jadi pemaulai mboten akeh kaya kanca-kancaku sing padha mondok tiap bulan oleh kiriman. Nggih wajar mawon mergo kula namung ngasak oleh mung sithik. Tapi enake wong ngasak kok gak dibawoni. Jeleput wis entekno. Wong ngasak kok dibawoni niku ya entek. Pun. Dadi teng Jawa niku nganti dadi tembang. Lha teng mriku innalillahi wa inna ilaihi rajiun teng mriki dadi sangkan parane
dumadi. Teng mriki niku napa men dadi tembang contone waktu kelahiran niku jenenge Mas Kumambang. Tasik teng weteng niku Mas Kumambang. Kumambange nyawa mudhun ing donya. Sakwise ngoten lahir tembang mijil, dilalah mijil kakung, makane njut napa diblehne wedhus loro. Kaya ngoten niku. Lek ne wadon pinten? Siji. Niku jenenge mijil. Kaping 3 lahir Kinantri, diseni agama, diisi kalih Jawa, kalih tata krama. Akhlak, diseni akhlak tur Jawa. Bareng ngoten lahir malih Sinom. Sinom niku nuju Kanoman, lek wis Kanoman njut asmara Ndana, makane tai kucing rasa coklat. Bareng wis tuwek-tuwek coklat rasa tai kucing. Oh ya keliru niku. Jare kiai kula ya keliru, gak ngono iku ngoten. Cik nome kau yang istimewa. Oh, cik nom. Bareng wis tuwek-tuwek tai kucing. Oh. Wonten niku. Lajeng gambuh, makane gambuh niku mbangun rumah tangga utawa rabi. Kowe rabi rong, Nduk? Nduk. Nduk. Iya. Wis rabi. Cek sekolah oh dereng. Kuwi ya urung kuwi. Urung kuwi. Bar gambuh dandang gula. Dandang niku napa pahit, gula legi. Dadi pahit legi dirasakne bareng. Mboten namung gelem enake tok, lek pas duka gak gelem. Niku mboten lulus ning jerone dandang gula. Gak lulus niku. Manungten lahir Durma. Durma niku dharmane baktekne napa? Dharma bakti. Lahir malih Pangkur, wiwit untu ilang, mata lamur, dengkul boyok kejulinu. Niku Pangkur. Makane kowe lek pancene wong sakti tenan, digdaya tenan, sampean untumu aja ilang. Ora sah krowok. Kuping rasah suda rungon, rambut rasah putih. Mboten enten wong sempurna, mboten enten. Kejaba Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya ngoten sangat sempurna. Lah awake dhewe niku sak gulu munggah niku mboten sempurna kok. Urung sak mudhun lho. Tambah umure sak kula sampeyan, alah manuk mboten pati manggung tak kandhani. Nempati pun. Sakniki pun mboten sempurna, sakniki lho. Engko lek nikine kuat, nggih, rambutnya kuat, matane kuat, kupinge kuat, mboten sudah rungon, untune niku lho entek. Kaya ngoten niku. Untune napa protol. Kaya ngoten. Ayo kabeh buka untu hi ngono ya. Hi, jirolu, gak usah isin perkara untu. Umpamane untune kuat, matane kuat, kupinge kuat, rambutnya mesti putih. Nggih, lek nek mboten ngoten niki kuat, matane niku lamur. Sakniki tok pun mboten sempurna, maka wong oleh salah, sapa ngerti mergo salah gelem grayah-grayah njut dadi bener. Kaya ngoten niku. Niku Pangkur. Bareng ngono apa? Pangkur wiwit untu ilang, mata lamur, makane njut kudu mungkur. Ngoten, pasrah balik. Pasrahne mawon, untu ilang mbok yo ben. Perkara untuke geger. Dimana geger coplokno untu sapi nggih. Untu wedhus nggih. Ngoten niku. Lah kok ngono? Mergo mangke napa terus lahir Megatruh. Megatruh menika pecat raga lan sukmane wajib pisah. Mergo raga niku bahan dunia, karoseri dunia, kudu ragane kurungane mandeg nang donya. Kaya ngoten niku Megatruh pecat raga lan sukmane wajib pisah. Lajeng tembang pucung, pucung menika pocong, siap-siap ngumpulne tampar, nggo naleni nafsu-nafsu, nggo ngencang nafsu-nafsu. Kaya ngoten niku. Niku jenenge pocong. Ditaleni, kaya ngoten niku. Makanya niki poso niku asline kan ngencang. Poso Ramadan sok ben niku napa ngencang. Wis do siap tampar sampean. Siap, Pak? Nggo rumput Jepang kok nggih kendhat nggo. Siap tampar nggih ngencang, dikencang mboten kok mateni nafsu nu gaduhane Gusti Allah kok. Dipateni yok napa sampean? Mboten ngencang nafsu.
Ngoten lho. Ngerim lek cara bahasane wong numpak kendaraan. Makanya wong poso niku mboten enten kok ceritane wong poso mabuk hormat mboten enten. Mana spanduk-spanduk niku kula napa setuju mboten. Hormatilah orang yang berpuasa. Oh panggitmu wong poso niku ngemis kehormatan. Mboten. Makanya wong kene tak kudang supaya gawe spanduk sing gedhe rek. Ya napa? Spanduknya tulisannya hormatilah orang yang tidak berpuasa. Ngono lho. Ngono lho rek. Yang hormat ana wong poso wis terhormat, gak butuh dihormati. Sing gak poso-poso niku hormat ana. Ngrokokno jagong ana wis, hormat ana. Sampeyan guyu kate gawe spanduk ah, sampean.